Bodone wis bar tak dietne lek ngarit. Tak sayar itu ben landhep nggih ngarit ben penak. Iki lek ra landhep tenan sing lempoh tangane iki engko. Jajal iki wis landhep apa dong iki. Lah wis sip iki ngarit. Kebay jane nek endi to tak golekane jajal. Nek endi to jane iki? Bah jane endi lho kebon iki, bah. Wah, lah bane nyelempet kene ndelik yo nyelempet wonge kok marem-merem nyelempet ndelik niki. Apa senang sing nyelempet to, bah. Ha niki lho. Bah, tak ngarit teh hawane sewecu iki. Bah, ngarit-ngarit po enak iki. Bah, suket dilanjari ditengeri kok, bah. Kok ndek enak iblas sapa jane sing ngerti iki. Suket wis dilanjari wis dintekne sapa musime rendeng dong entek padahal ki wis entek sih sapa jane sing ngerti, bah. Wis dilanjari suket sing entekne sapa jane iki. Ngene lek pandangi dhewe ya mangga. Ya kok ngarit. Mumpung enek suket sak nggon-nggon mangga tarif. Suwen. Sak eneke, enek grinting ya grinting. Enek rayutan ya rayutan. Sembarang kudu doyan. Pokoknya wedhus wajib sembarang doyan. Suket ya doyan. Rambanan ya kudu doyan. Jadi ndak nyusah nih sing ngopeni. Tapi ngono ku ya perlu kebiasaan. Kebiasaane pangan godhong nangka ya panggah godhong nangka wis lebut nangkane sapa sing arep diret. Ngene kan penak. Panggah iso golek suket. Dinggon pokoke iso ngarit lho wis. Ngene pokok telaten yo panggah oleh suket. Jare sapa suket angel. Rendenge lho sik tas buar. Bodone yo lekas buar. Lumayan sik rokokan sik. Golek keringat, wah lah iki CT-ne istimewa iki. Beh, CT-ne sutres iki. Ya ngene lho. Wong open-open ngene iki, lek oleh suket nang yo semarem. Esuk mung oleh sak kebo, iki sore oleh sak kebo. Wis mending san. Mas, sapa sing ngangkon ngaret kene iki? Kowe iki apa ora ngerti injir? Wis ditandha kaya ngene panggah borite iki. Lah kula kinten niki mboten wonten kang gadah niki. Pun kadung oleh meh sak kebo niki. Lah batinku ora nek wonge tak toleh sing duwe sapa, sing nandur sapa ya ora ro. Wong nandure ora omong aku wae. Kowe nyata-nyata tukang ngarit, kowe ngerti injir apa ora jane iki? Kowe iki kok ditandur kok ngono panggah borite. Kuwi nek sapa borite iki? Enek sing duwe wane-wanine borite nang kono. Pun kula manut. Kula nyumanggane jenengan, manut pripun? Napa jenengan beton iki nggih mboten napa-napa. Jenenge mboten sumerep wae. Ya coba pindho-pindho neh lek dipanjang injir.
Pun nggih Mas, matur suwun Mas nggih. Lha wedhus kok bengak-bengok nang omah. Ket esuk sampai sore. Bengi panggah bengok-bengok, dipakan dipanggah bengok-bengok ki piye iki. Wedhusmu pira masane? Wedhuse kalih Mas. Nggih tak pakan iki panggah bengok-bengok, ipit-ipit ae. Panggah bengok-bengok, esuk bengok-bengok, awan bengok-bengok, sore yo bengok-bengok. Aku yo bingung iki. Dipakan apa ora gelem? Ndak gelem, panggah tak pakan iki sak makane tak golek-golek nang omah wis enek, kurang panggah tak golek iki mang aku. Nggih sepurane yo. Iki mung tak rite kabeh. Ndak ora baleni neh yo. Iya Mas. Kuwi paling wedhusmu munggah-munggah yo bojo kuwi. Piye Mas? Yo tak tene kandang yo. Ning kandang endi? Kandang kono lho. Ning omahku kono. Nyapa ning kandangmu? Apa wedhus kan yo bojo. Rene yo tak duduhe ning kandang wedhusmu yo bojo. Yo. Oh, iki mahrep-mahrep ngrepoti Mase kowe iki. Oh, iki mahrep-mahrep kok ngrepoti Mase kowe iki. Iki kandangmu ya, Mas? Iki kandangku. Kok peteng Mas? Wong atuk mahrep barang kok. Yo rene yo tak dudoi. Cangkepe wedhus mbendang bengak-bengok. Oh, tak dudoi. Boh. Ngene, Iki wedhus apa Mas iki Mas? iki wedhuse PE Jerabang. Tinggi apa karepmu iki? Tinggi pacek. Tinggi pajak. Iya, Berarti wedhusku pengen njaluk kawin bengok-bengok. jaluk kawin celepno karo iki lho, enek papat bejanane karek milih. Apa ae iki? Bejatan PE Jerabang karo Bligon Super. Yo, Rene, yo tangile. Yo tak dudoi tarife. Bligon Super iki. Cokrajaya. Iki pira Mas? Tarife 100.000 pacek kandang. Nek wedhusku Jawa randu celepet apa oleh? Mas? Iki jar masuk iki calon bedaging. Masuk. Luwih keturunan luwih karo induke luwih apik kok anake. Berarti luwe jos no anake Luwih iku. jos. Terus endi nih Mas? Iki neh grandong iki PE Jerabang. Wah, lagi rada gede Mas. Iki gede iki. Tarife 300 pacek kandang. 300 Mas. Oke. Lek wedhusku celepet Jawa randu apa oleh Mak ditikawin iki? Ya kowe duwe PE kawin iki mandar sip anake esuk. Ya wis aku request esuk ya Mas. Iya. Anu, apa bligon ya? Digon oke. Engko bareng nek bligonku akeh tak dol. Didol tokono PE sing apik. Wedokan sing iki. wedokan sing jero abang kaya jambulmu Mas. Oh jambulku iki. Ya wis Mas. Endi nih Mas? Iki neh PE nah iki. Iki jebule yo. jenenge Cengli. Kowe jasa pajak Mas. Jasa pajak. Iki tarife 200 pajak kandang. 200. 200.000. Wedhuse digorene. Yo, Sopo neh kuwi? Turu ya bene lho Mas. tak dudoi sing apik iki. Yo. Yo, Seragammu wis bene wis. wis ra gelem ben turu sik. Oh. Wis saiki wae mulya, besok wedhusmu tak jukuke, tak kawene Bligon Super di 82 RF channel. Berarti sesuk wedhusku mbok jupuk. Tak jukuk. Ya wis matur suwun Mas ya. Oh, padha-padha. Wis arep maripan sik aku. Ndang mulya kono. Aja dibaleni aja, Sok. Iya Mas, matur suwun.